larase menyurunem karo jangga ya. Nang Sala payunge ilang dadi randaja sumelang Kendal Kaliwungu ajar kenal karo aku suwe ora jamu makne jamu pisan kodhong kantes wis suwe ora ketemu pisan ora beres wis kayu kang purwa sejati wit wana pangkeblat papat godhonge mega rumembit apradapa kekuwung kebang lintang sloga langit semine daru kilat wah surya lanteng su asirat pun lawan udan bebujuke akoso ungkap pratiwi oyoti bayu jero witeng klopo
pas tindaknya Pandhita Drona miwah Prabu Baginda Raja ya Raden Rupatala. Rikala semanten munggah gunung medhun jurang daya-daya damel cintrakanipun para kadang Pandhawa. Ora mokal tindaknya Pandhita Drona miwah Prabu Baginda Raja ndadoske sumuing gara-gara. Bumi konjeng mandelong kang langit samudra kocak sumamburat yaya ginebur banyune oyak kang gunung-gunung lemah bengkah mawetu geni katempuh bayu bojrok kakoso jumegluk swara lir gelap sosro kekayon gengrebah kaya dibahabati kaprabawan grogoro saya banter sumuing gara-gara sumundul kalangan junggring seloko Ewang jagat giripati ngasta tirta panjuta katetesaken jagat merbawani jagat tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi binarung swara jumegluk wonten samudra alun bandeng ngurmati wijil nyoki lora Semar nala garing Petruk Sumamana Bagong wijil nyoki lora Petruk ndadesna sukurnaning galih para pamriksa miwah para pamiyarsa lumampah nyoki lurah Petruk hanelasak ana tengah pategalan
sowanku ana ing Banyu Soco kepek ana ing papan wisata kang gilar-gilar jenenge papan rekreasi wisata edukasi Madu Bronto. Wah, lagi pisan iki aku ngawuni-ngani jebul meriah. Muga-muga aku nyuwun marang Bathara bisa lumintu. Ora saya kendhu ning malah saya kenceng satemah bisa mangambar gandane kondang saindenging jagat. Coba aku tak ninting gamelan ngundang Kang Garing gunake kanca pangiketing pradonga karo Ibu Swarawati. Coba tak nyoba karo anak wedok nak pipit kaya ngopo kadigdayane. Tampil ke muka. Sore-sore nang latar karo sindene. Yuk. Rame-rame Mas minggir awas lihatlah aku menari dari gembira logo mambu mambu Sinden iki nek urung ngantuk anggere aku muni ngono njuk disaut. Sinden iki saiki iki pancen trampil-trampil. Anggere kon nyaut, wah. Luwe-luwe nyaut amplop. Lah iki. Anggere krusek-krusek pundi nek kula, Pak? Sore-sore nang latar karo sindene. Njuk disaut. Rame-rame dedolanan rodalange. Lah nek kene iki sok selenco kene iki. Angger muni sinden sok mangsuli dedolanan rodalange iki biasane sok gawat. Ning dalang sing kaya ngono kuwi sing sok gampang kena godho iki kaya ngono kuwi. Ning nek aku wong sinden iki anak dalang, kandhani Pama jak gojek sinden ngono ya gojek ning terbatas. Mergo sinden yoga ki anak dalang. Dadi upama dalang kok sembrono karo sinden iki jenenge ora dunung tegel karo anak. Ayo ngono. Mula nek seneng dadi dalang, seneng dadi Petruk, ya sing gemati karo sinden mergo kuwi anak dalang. Gemati. Mula aku karo sinden iki do tak gemateni mergo kuwi anak-anakku. Gemati kok. Sinden limo kuwi tak gemateni luwih-luwih anakku wedok Nur kuwi tak gemateni tenan kuwi. Kuwi anakku wedok sing temali tenan kuwi. Mergo kuwi tak gadang-gadang biswa kondang. Mergo kuwi sik potensi umure isih enom. Suarane apik, ora wegan. Cocok. Sak lugu. Ketoke. Nek yo mbuh. Nek wis sagu ya sagu, nek ora ya ora. Senengku ning ngono kuwi, loyalitas kerja. Nah, kuwi. Monggo selebeganipun Mbak Nur coba kaya ngapa saiki. Ayo. Ayo
kanca no dipedhot-pedhot nek iso digawe cengkok megap-megap aduh ayo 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 kanca suka siji loro telu tangane sedengku nirangake guguru menawa tidakku papan nulilimo lenggare sing tata aja pada sambrama mudah ora bisa tembang wit aku urung lair wis ana dolanane cah cilik-cilik wis do lali siji loro telu tangane sedeku mirengake bu guru menawa didangu papat nuke lima papat nuli lima lengkahe sing tata aja pada sembrana mundak ora bisa aku nganggo pengeling-eling jeneng bocah karo Pak Guru Bu Guru anggere lenggah wis ora tata luwe-luwe tangane ora sedeku pancen saiki iki dadi guru jaman saiki iki ngewuhke arep dikejemi kena pasal ora dikejemi bocah do nyelelek lah kuwi mula pituture wong kuna piyai kuna iki pancen bener tenan ayo ayo Mbak Paini Mbak Ani saiki Selepeganipun, monggo. Nu lima. Aja, ayo. aja sembrono ya seneng ya. Anggere muni kaya ngono kuwi njuk wiagari seneng njuk mulih. Atrenena yahne mulih. Dadi pangane Bathara Kala. Ning sajake Bathara Kala ora galak kaya saiki. Ora galak. Ning ora galake ya griseni. Aku ya tak nyuwun karo Bu Sinden. Panjenengane Sinden 5 mengko men kur nggone nembang. Ayo. Buka saka bonang, mbok ya mesem yo.
bareng angudi luhuring kagunan patone tumamben susah petai apa Majalku Lateba intensi Aja ewa Aja tansah tuwa latihan aku uga tansih laing janji mesemo Tansah tak enteni yo bareng angudi luhuring kagunan patone tumemben mesti tembang ki pancen ki sing mujaga swargi Mbah Narta Sabda suwe ora tau ditokke mula sindene ana sing lali mbok yo gusem susah pedae apa ning senengku cakepane sing kari dhewe iki mau watone tumemen mesti kasembadan gegayuhan apa wae iki anggere tumemen mesti kelakone yang ngerti gegayuhan gampang kena godha lah kuwi angel kelakone nek anggere mantep madhep marep temen mesti duwe penjangka apa wae kelakon mula penjangkane wiyaga-wiyaga ki dadi wiyaga sing kondang anggere tumemen aja kokean kasus nek anggere kokean kasus wis do ngarep timlek-timlek mandeg dalan luwe-luwe sinden iki gawat kliwat werit angker metu saka omah wis disoroti mula kudu sing temen wayahe latihan wayahe dolan aja wayahe dolan ngomong latihan lah tekan dalan brahala kok ya krungu wae. Ayo, Mbak Darti yo. Sila peganipun. Watone tem. Ayo. Ayo. Ketemu wong tuwa candak kaya wong uyak maling. Nek wis ketemu karo aku arep apa? Ya ming tak jauh omong-omongan.
Slamet to Kang Gareng. Ya pamujimu ora ana sambikala. Syukur Bagong ya slamet to Gong. Ajek dulu tegese sehat lahir batine ngono perkara rejeki iki sing minta sing kuwasa kok terus dayo sing baku wong urip ki sehat. Ya iya. Pancen wong urip ki sing baku kesarasane awak kuwi yo reng iya. Bener kaya Bagong. Numpuk brana picis ning nek ingkrah-ingkrih ora sehat, ora ana gunane. Mula wong urip ki sing baku sehat lahir lan batine. Iya. Kowe karo aku sewanana ing papan wisata sing dijenengke Madu Bronto ki mapan ana ing Desa Kepek Banyusoco. Kegiatan kang kaya mengkene diarani Mertiwana. Mergo aku kowe ngerti menawa kadang sumitraku Kepek 1 Kepek 2 ki anggone among tani iku ngginake lahan ing kehutanan. Mula Mertiwana alase diapik-apik digawe lalahan sing apik ditanduri tanduran sing kira-kira ki cepet leawoh. Mula hasil panene ing pengajap bisa tikel matikel iso dadi kabeh. Iya muga-muga. Muga-muga aku karo kowe ya nekseni cegah pawungan ngaturke syukur ngersane Hyang Widiwasa. Iya. Kang Kelenggan iki anane kegiatan kaya ngene iki merga ana panyengkuyung saka panjenengane Pak Haji Gunarto saka Jakarta, saka Pak Toni, saka Praci lan akeh para donatur lan para warga masyarakat Kepek 1 Kepek 2 sing wis nyengkuyung kegiatan iki nedha nrimo banget. Iya. Ya muga-muga ya, Tru. Ya Gong ae ya aku nderek nyuwun marang Gusti. Ya. Lah kowe tekan kene iki ora mergo kesasar. Ya iya rikala dina kang kepungkur Pak Dukuh lan Pak Mantri panitia rawuh ning gubukku sing isine aku karo kowe supaya nderekke para kadang sumitra kene. Iya. Ayo. Ora perlu kakean gunem kowe karo aku padha nggelar seni kabudayan kita babu. Harep apa gending dolanan sing klasik apa sing cara saiki? Sindiane ana pira, Truk? 5. Iki sekolah dhewe, iki nak pipit saka Bantul, kiwane Budarti, kiwane meneh Wani, ki adoh binangkane saka Bekasi. Ki nek ora mergo tresna karo kowe ora kelakon to bali ning Yojo. Ki mergo tresna karo kowe. Ayo tresna karo aku kowe ya ora iya. Nek ora karo aku kowe tresna ora klakon keroyo-royo tindak rene ya. Iya ya. Karang bot-bote kabot ya. Iya ya. Kok rumangsaku Bagong oleh nanjih-nanjihke. Nganti le tenanan. Kiwane Mbak Anik kuwi anakku saka Krambir Sawit, Mbak Nur Triana. Bocah sik lugune ra jamak. Alus ngendikane wah jan lugu cara dluwange ora ana tulisane. Iya, sesuk tak jak dolane anu kok ngrenean kok ning warung makan kok. Ngrenean pembaron. Wong duwe rumah makan kok. Melu. Gareng kok iso-iso. Pokoke sak kanca. Iya, anggere para sindhen-sindhen kuwi jak dolan ki mesti cocok. Ya iya. Kiwane Mbak Nur kuwi Bu Sudirahayu kuwi guruning para sinden. Dadi Mbak Darti, Mbak Nur kuwi anak muridé Bu Sudir. Apa-apa takon Bu Sudir. Iya. Mergo kuwi kepinterane ora sing mapaki. Iya. Sindene bergas kabeh ayu-ayu ya ora cocok. Pancen aku ki gareng ki nek ora Mbak Pipit, Mbak Nur, Mbak Darti, Mbak Ani ngono ki ora sip. Aku ya nek ora Mbak Sudir ora medem. Kowe partnermu sapa, Gong? Aku karo sinden ku ora ndek rasa gumunan kok. Karo sinden ki wis ora seneng duwe bojo sinden kowe, Gong. Ora. Sebabe ora kena diapusi. Hewan ndamu kaya ngono.
Aku pokoke pebagong. Urut umur tuwa dhisik, aku sikik mengko kowe njuk kari dhewe. Ingsun. Mengko sing kari dhewe, aku gendeng kudu sing hot. Tegese sing sigerak. Ya. Apa saiki? Coba gladhek glinding. Sapa? Ya nek ora anakku saka Giri Cahya ngono ora medem. Ya, pelok barang ya, pelok barang saiki. Grimbyengke pelok barang. Wah, grambyangke kok. Karang dialek werna-werna kok. Pelok barang. Ya, grambyangke pelok barang. Gladhek glinding. Ya iki rada ketir-ketir iki anggere pelok barang ki. Ya iya nek liyane Mbak Darti. Mbak Darti ki wong sekolahan ki lulusan isi mula kuwi gelare sarjana karawitan. Iya lho, Widarti Eskar. Nah, aku ya ora kalah, aku ki ya titelku DRS kok. Wis dokter Andes go kudu. Lah apa dalang rabi sindian ora sida. Wandamu. Kinopita kangku Wah, jan senengku ning kene iki anggere tak jak kepiye-kepiye manut iki lho. Bocah kok manutan iki lho. Apik ya. Iya, wah Bagong kok guyang-guyu iki. Karang aku bengi iki seneng banget kok aku iki tenan murah lek ku ndemong apik. Iya. Wis dogong. Iya murah mempeng kok aku lek ku ndemong. Iya. Mano empret pateng ceruit wit calurut iya
konangan bapatane mingat mingut Bapak Tani mingat mingut nontoni parine asruh. Iya. Asruh ke tegese apa ta, Truk? Mergo rusak dipangane manuk emprit. Manuk emprit ki jan ya mblere ra jamak. Manuke mung cilik ta. Ning kok ya anggere ngerti pari ra diapik ki mblere. Ya, Gong. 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 Oh. Waduh, bocah ndrejes ketoke mendorong jebul wis ndrejes wae. Yuk. Manuk bedhek. Gong, apik ya, Gong. Tanjung. Waduh, sembrono lagi nglaras malah digetak. Pating ceruwet Pating ceruwet tat diat kok tat ki nek kowe du wis saiki apa-apa parekane du apa meneh manuk senengmu manuk apa, Gong? Aku pokoknya manuk sing rada gedhe. Ya apa? Gedhe telih. Ayo. Manuk blaka. Ya karang makler ngono. Ya iya. Kan mung mau pelok barang ya Kang Gareng iya. Saiki arep tembang apa? Walik ning Slendro. Ya. Slendro Songo. Ya wis manut sapa Mbak Pipit saiki bawa lagu rengu. Ya. Lagun rengu. Ana bawane to Kang Gareng. Ana. Coba rungokno. Jajal tak rungokke kaya apa? Ya iya, ngrungokke rasa jatus kaya ngono. Wah, jan. Golek kaya nganggo tutup. Walah. Ayo. Anismu merati Lampuh tenan suarane. Duh, jadis. Terus. Bacane mengpra Rambut aja putih-putih. Rambut.
Waduh, jan. Iki ngopo reng? Kok koming kok krungu swara kaya ngono kok. Pancen aku ki anggere krungu swara apik ngono paling ora kuat aku. No. Montang manting tanjena Tan wurung sira kang asduh wong iki menengo wae rek nek ora iso. Tak kira ki bawa Sri Uning e. Gampang teman Langgamipun lagu Rengu. Sekarang ya lali kok ya. Ora lali, mergo suwe ora ditembangke. Iya. Pokoke anggere senggakane anggere pira suarane ki Pak Tri ngono merantasi ya. Iya. Sekarang dalang ya suarane apik, heeh. Lemayang dhewe apik lho. Iya. Pokoke lemayang ampuh tenan. Kaya pasrahke manten.
Pas iki. Iya. Anggere arep nggon deg-degan ngene iki wis deg-degan iki. Cocok apa ora iki mengko ya? Ngono jebul cocok. Wah, Petruk le keplok apik. Apik aku nek keplok. Oh. Mula wiraswara iki nek ora ana aku kacau. Iya, keplok iki nganggo wirama. Iya. Ning dhuwur sirah ngene iki wong keplok iki ketok merwira, aja kok ning ngisor. Ora merwira. Iya. Ing mangke sampun dipun paringi lelagon rengu. Wah, Bagong kok mbrebes mili iki ngapa to, Gong? Trenyo aku. Anggere lagon rengu ngene iki jan kelingan aku karo Mbak Ayumu mbiyen. Iya, iya. Mula cakepane cocok karo karepku arep ana udan malik watu arep bakal nglintu. Oh, alah. Iya to, Gong. Dadi tenan aku mergo kae adimu kae pitukane ludira tetes kok. Oh, wadahmu. Mula tak gemateni. Ah iya. Genti kowe, Truk, ora mung ya. Aku ya nyuwun. Apa? Nanging kowe iki nek urung joget cara Mataram cekek ngono durung sip. Oh ya, gerompol Mataram buka bonang.
Ae. Ae. Kaya ngunggahke empiak terus soan. Lah iya. Iki juwuke grupak dasare Grompol Mataram. Grompol Mataram iki pancen kemungkinan urung joget jagrak Mataram ngono urung tonji. Ha iya. Ning aku tahu krungu ana Grompol Mataram, ana Grompol Tek. Ha ya ana. Nek Grompol Tek iso terus upamane piye? Ngene. Numpak sepur medun Bantul ya kenduk. Wedak pupur kerep disusul. Suwe ora jamu pisan gondong telo. Suwe ra ketemu bisa gawe gelo. Ngono. Isa to isra. Aman numpak sepur medun berasat isa. Nunggang sepur medun berasat ya genduk. Wedaan pupur kalah sorot. Suwe ora jamu pisan gondong pance. Suwe ra ketemu bisa sajake. Jangono. Medun pundang. Babuh. Nunggang sepur medun pundang ya genduk. Wedak pupur katon mencorok. Suwe ora jamu pisan gawe pikiran. Suwe ra Dua lolo ing jangono. Bagong iso balah kaya ngono Ya ming Grompol Tek iso tenan kowe iso aku ngapalke kok ora layak. Bagong iso umak-umik lho Kang Gareng. Coba nek iso alah nunggang genduk. Oh, wandamu kaya blungkang ya kaya ngono kuwi. Ya. Nunggang sepur ora kok nunggang genduk. Nunggang genduk ya nunggang genduk ora medun-medun ya sepur ngono ya. Wandamu kaya ngono. Ah. Pisan kasro babuh tak jak ning Madiun. Ya. Lera-lere Madiunan. Ya. Larase menyurunem karo jangga ya. Nang Solo payunge ilang. Dadi Randaja Sumelang. Kendal Kaliwungu ajar kenal karo aku. suwe ora jamu makne jamu pisan godhong kantes. Wis suwe ora ketemu pisan kok ora beres. Wis suwe ora jamu buke jamu pisan godhong telo. Wis suwe ora ketemu pisan gawe gelo.
suwe ora jamu buke jamu pisan telo setugel wis suwe ora ketemu pisan kok malah mangkel suwe ora jamu pakne telo setugel digawe tape wis suwe ora ketemu yen kowe mangkel aku njok piye wis suwe ora jamu pisan tempe bosok wis suwe ora ketemu pisan sajake boyok suwe ora jamu pakne jamu pisan godhong luwe wis suwe ra ketemu pisan ayo ndang mulih waduh karang nek wong wadon iki anggere nesu ngene iki njuk ngoncit ya truk karang ora dilaras iya jamu pisan godhong luwe wis suwe ora ketemu yen kowe nesu ayo mulih wis ora dilaras ayo ha sing apa-apa ora tau nesu ki anakku Nur kuwi apa-apa ora gelem ngoncit apa-apa ming manut apa-apa akhire sesuk mulih nggih sesuk latihan nggih wis ora tau gelem ngoncit tur wahene mulih ki ya malah dadi pangane Bathara Kala Kala wis ora tedas sing isih medeni iki Bathara Kothot wandamu kaya ngono Dur garis ya kowe arep nembang apa Gong gending dolanan cara kuno yuk buka bonang uga iya yuk jambang yuk buka bonang Loko bathok elo sirama panjang solo oleh payung muda ajeng dilolote wong mati ora obat yen ora mati bocah oleh aduwe payung muda ora obah yen ora mati bocah yen urip duwe aduh wetoke medeni gending Jawa Timur dandane slogo badak bathoke lailo sirama menyang kutha oleh payung muda mak jentit cilolobah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit anggere nggon duit iki cethu kae wong wadon iki anggere nggon duit iki cethu golek duit iso Gong iso gending Jawa Timur kuwi mbiyen sing mujaga asli Jawa Timur sluku sluk bathok sluku ayo sluku sluk bathok bathoke sluku sluk bathoke lae lho sira mau sluku ayo lekas arep meremen kowe ya senengane sing ora-ora
anak-anak do ora gugu karo wong tuwa, senengane do nekat ngentek-entekke wektu kowe ya. Ayo leren. Ha Petruk kok wangsulan kowe. Wangsulan meneh. Bocah ora ngerti karo wektu. Kowe yo arep wangsulan po? Bocah dinengke ora ngerti, ora eling karo wektu. Ayo padha sebo kersane Ndara Arjuna. Lagi wae sewalana kersane penembana biasa. Lah kok malah gojek terus. Wong gojek nek dituruti ora nonteki. Kowe tekan kene iki ora takon gojek terus, takon neruske lakon. Ora kok gojek terus. Oh nggih, Mo. Monggo kula dherekke Ndara Janaka nembe kemawon tumurun pertapan. Iya. Janji kowe sik gojek tak idak-idak. Ayo Sebo, nggih, ngangge tembang napa? Pangkur. Duh. Rumansaku werna-werna. Janaka. Edian 100 buat pengenong. Duh, 100 sing ngenong iya, ning rong bengi. Lah edian kowe iki. 100 kok rong bengi. 100 rong bengi ya trima gebuki botok. Sing gandul apa saiki sing ngempul. Ya, sing ngempul. Wasis gandul apa ora? Wasis saiki gandulane sik ampuh. Rejak nanas pantes diruat Ampuh to, ampuh tenan sing ngempul. Saiki apa go sing gandul siter. Ya. Coba sing nyiter gelem gandul apa ora kuwi? Gelem. Senenge ra elo nek kon gandul. Ayo. Rojak liwo rojak eko rek utama sarwa cedhak lelakenan bos dinata Lelo lelo lelo. lelakenan bos dinata Ampuh. Ya, yahene isih muni ceng. Ya isih lumayan ya, Tru. Elo elo sih.